Karena kadang sangka Allah cintane karo dhewe dijauhkan dari orang-orang yang dikhawatirkan. Makanya sampean sing hati-hati nek sampean cintane pok karo Gusti Allah, Allah cintane pok karo sampean. Lah kok sampean cintane nemen karo istrine sampean, ya cok bojomu dipatekke bakal cintane nemen karo anakmu, tapi Allah pak cinta karo sampean, Allah cemburu ya anakmu cok di apa patekke. Maka mek bisa urip bareng priye ya gunakan anakmu, engkau cintai anakmu karena cinta kepada Allah, engkau cintai istrimu karena engkau cinta kepada Allah. Oh krana bojoku iki titipane Gusti Allah tak cintai, ya berarti cintane krana kuwi titipane Allah, bukan berhubungan sekedar dengan hawa nafsu nggih, tetapi menjadikan anak dan istri itu sarana cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, ya cok bisa langgeng tekan tua bareng. Paham nggih? Jadi mugane ana kata-kata mutiara walaupun maknane kadang rapi nggih, semakin cinta semakin kejam nggih. Semakin cinta semakin napa kejam. Lho kaya Gusti Allah cintane pok karo Kanjeng Nabi kaya kejam ora? Bapakane diwafatke, ibune diwafatke, simbahe diwafatke, pamane diwafatke. Orang-orang yang mencintainya, paham nggih? Sampai Rasulullah duwe anak lanang dora tekan gedhi, Sayyid Ibrahim, Sayyid Qasim do mati sik cilik-cilik. Hanya satu yang kemudian melanjutkan keturunannya dari 7 anaknya, yaitu yang melanjutkan keturunan Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra. Iku nek sampean diuji kaya Kanjeng Nabi kowe percaya ora nek Gusti Allah cinta karo sampean, ya cok pindah agama nggih. Kok kejem temen Gusti Allah karo aku, jare cinta lho. Makanya jangan bicara cinta nek urung mengerti makna cinta nggih. Karena Allah jika cinta kepada seseorang, di dalam hadis lain nggih, idza habballahu taala abdan ibtalah. Karena apa? Niki hadis riwayat Imam At-Tirmidzi. Karena inna 'idzamal jaza' ma'idhamil bala. Karena besarnya pahala itu sesuai dengan besarnya cobaan. Paham nggih? Nang apa direktur opae luwih akeh daripada tukang sapu, ya karena tanggung jawabnya, resikonya lebih berat daripada tukang sapu nggih. Niku contoh. Inna 'idzamal jaza' ma'a 'idzamil bala. Besarnya balasan opah niku disertai dengan besarnya ujian. Wa innallaha idza habba qauman ibtalahum. Maka jika Allah atau tatkala Allah, sesungguhnya apabila Allah mencintai kaum, satu kaum, ibtalahum, maka Allah niscaya Allah akan memberikan cobaan kepada mereka. Faman radiya falahu ridha. Maka barang siapa yang ridha kepada Allah, Allah pun ridha. Wa man sakhita falahu sukhtu. Dan barang siapa yang tidak ridha, lawan daripada ridha itu sukhtun, bahasa Arab nggih, maka Allah pun tidak ridha. Bukannya ar-ridha bi qadaillah. Ridha dengan ketetapan Allah, ya lawannya as-sukhtu, jengkel, marah, menggerutu, tidak suka biqadailah, dengan ketetapan Allah. Tapi wong ki biasane nek ndungeng cobaan ki selalu berat nggih, selalu pusing nggih.
Padahal dhewe diuji sugih, ngajak sampean lulus pura dadi wong sing melakukan kewajibane wong sugih, ngetokke sedekah sing wajib zakat. Ketika sampean dicoba fakir melarat, sampean berarti kon ngadepine dengan ridho. Tapi kadang krana dhewe kira ridho, padha-padha bae dicoba, kok dicoba sugih kaya ngoten nggih. Padha-padha apa dicoba. Cobaan itu apapun yang diberikan Allah ini cobaan. Paham nggih? Terkadang Allah nyoba cacak kowe sik payah ra duwe duit dikire karo nyong temenanan. Tak coba cak duit akeh langsung kelalen karo sing gawe apa? Sing gawe urip. Cacak kowe dong duit akeh iki elinge karo aku temenanan. Cacak tak uji ra duwe duit priye? Dong ra duwe duit wis ora eling apa? Pangeran. Intine semua yang terjadi dalam diri kita ini ujian. Cuman ketika Allah ini cinta kepada seseorang, ya ujiannya akan bertambah. Faman radiya falahu ridha. Jika ia rela, maka Allah pun rela. Wa man sakhita falahu sukhtu. Jika ia tidak rela, maka Allah pun tidak rela. Padahal rela kepada Allah ini sesuatu yang paling dirindukan, melebihi kenikmatan swarga. Maka ketika orang-orang yang cinta kepada Allah dalam bayangan nggih, cara mono diilustrasikan bertemu Allah, ketika ditanya oleh Allah, apa yang kau inginkan dariku, pasti mereka akan menjawab ridhomu, bukan apa surgamu. Sampai Rabi'atul Adawiyah, tidak apa-apa aku masuk ke neraka asal aku masuk neraka dengan ridhomu, daripada aku masuk surga dengan murkamu nggih. Nah, sampean kan sepenting mlebu swarga, Allah murka apa ora. Paham? Jadi ridho itu melebihi, bukan ana sing luwih nikmat daripada nikmatnya surga. Ada yang lebih nikmat daripada nikmatnya segala kenikmatan surgawi, yaitu apa? Ridhone Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena ujung-ujungnya ketika Allah berkata, saluni, mintalah kalian kepadaku, maka orang-orang yang cinta kepada Allah hanya akan meminta waridhoka matlubi, ridhomu yang aku inginkan ya Allah. Ora pengin apa-apa, ora pengin karomah, ora pengin mabur, ora pengin ngilang, ora pengin macam-macam deh. Pengennya hanya ridhone Allah Subhanahu wa ta'ala. Engkau rela kepadaku, wis rela iki wis nikmat segalanya. Nang apa dhewe dadi wong fakir iki ora nikmat asale ora rela. Nang apa dhewe badhe buang gresah asale ora rela. Makane jarene Kanjeng Nabi, ya ma'syarul fuqara waqtullah ridha min qulubikum. Jare Kanjeng Nabi, wong-wong fakir, wong-wong payah, berikanlah ridhomu kepada Allah. Maksudnya relalah engkau kepada Allah, berikan hatimu yang ridho kepada Allah. Tadfaru bisawabi fakrikum wa illa fala, maka engkau akan memperoleh pahala kenikmatan fakirmu. Nah, ora ridho ya ora, bukane kok iso wong fakir niku nikmat karena ridho. Sugih kok ora nikmat ya karena asale ora apa? Ora ridho. Kurang terus bakal sugih po apa? Susah. Fakir po nek ridho ya senenge nemen nikmat. Paham nggih? Ini tergantung caranya. Kaya cerita sing beredar ana kanca sak perguruan ngaji nggih, arane Imam
Romli karo Imam Ibnu Hajar. Satu ketika bojone Imam Ibnu Hajar iki pengin tamasya ning kolam renang. Jarene Imam Ibnu Hajar yo dik nabung sik nggo bayar kolam renang. Akhire wis nabung suwi kena nggo bayar ing kolam renang. Ayo dik dolan ring kolam renang. Tamasya iki bahasa Arab dari kata jalan-jalan nggih. Wis mbiye ana Majapahit ya ana kolam renang sing nggo rakyat ketika hari-hari tertentu ditutup khusus bangsane raja sing nang kono nggih wis mbiye ana nggon tamasya. Donge Pak mlebu ring tempat tamasyane wis nabung pirang-pirang dina ternyata ditutup. Takok karo sing jaga nang apa ditutup, asale kolam renang ini sudah diboking oleh istrinya Imam Romli. Terus sak kanca-kancane Bunyai Romli nggih wis dina iki tidak menerima orang yang masuk. Berarti Imam Romli iki sugih, Imam Ibnu Hajar uripe wayah kuwi payah, paham nggih? Wis di omah ki seneng nemen Pak tamasya ning kolam renang tekan gone ditutup terus sing nutup kanca ngajine maneh. Tapi wali kabeh sejeka sampean kang jengkel-jengkelan kanca ngaji kok ora bener. Keduanya murid Imam Zakaria Al-Ansori. Akhirnya bojone menggerutu. Kang Ibnu Hajar sampean iso payah uripe ora kaya Kiai Romli iki priye kae. Bojone Kiai Romli mending gaul sosialita nggih. Jadi kanca-kancane kok diboking dijak renang bareng itu. Akhirnya Ibnu Hajar luwih seneng kowe iki odik nikmat ora kaya Kiai Romli pengin apa-apa langsung dina kuwi keturutan ora nikmat ora iso menikmati. Aku seneng nyelengi teko sithik nabung dongeng duwe libur dinikmati. Jarene Imam Ibnu Hajar asline dik karena waktu iki ngoceh terus paham nggih. Padahal mangkate di ngomah iki kan mesra wis mbayangke Pak apa renang. Jebuna tekan pintu gerbang wis di booking karo Imam sapa Romli bojone Imam sapa Imam Romli tur ngratisi sak kanca-kancane. Jare bojone Imam Ibnu Hajar, "Sampeyan kiai kok payah, Pak, ngejak piknik nyong siji kuwi jarang nabung kesuwen." Kiai Romli ki sak kanca-kancane bunyaine pi dijak biasa antar nyai cok iririnan ki kok kuwi wis dimbiye. Tapi Imam Ibnu Hajar meneng bae diseneni bojone kok tekan ngomah, "Dik, urip ki nikmat kok ki asik nabung ngelengi dongeng duwe duit nggo seneng-seneng kok nikmate nemen." Coba bayangke mlakune Imam Ibnu Hajar karo bojone Pak Lem kolam renang. Ora kan urung bayangke ditutup nggih. Niku wis senenge nemen apa mboten? Seneng walaupun tekan gone apa kecewa apa nggih. Jare Imam Ibnu Hajar, "Aku niat gawe kolam renang dhewe iso Dik, ora susah. Sampeyan ngantri ngenteni tinggu bojone Imam Romli ra usah. Nang niat gawe bisa ora usah gaya kowe Mas, wong payah gaya." Jare Imam Ibnu Hajar ora ngandel. Nyong seneng nikmat urip kok iki, mung nek sampean belum bisa ya aja gaya nggih. Akhire Imam Ibnu Hajar ngejak bojone, "Ayo takjak ngangsu takjak nimbo banyu ning sumur Zam-Zam." Sumur Zam-Zam biyen kan tek timbo. Nah saiki sumur Zam-Zam wis ditutup nggih, anggone disedot genset nggih utawa tek apa arane narik banyu nggih pompa nggih. Biya pancen tek timbo. Akhire Imam Ibnu Hajar timbo ning sumur Zam-Zam. Dijunjung mendhuwur sing entuk udu banyu tapi emas. Niku keramat nek sama rung kelase nggih. Niku wong sabar temenan, nek ngono dhewe kan sabarke. Mugan wong sabar iki mesti wali nggih asline pengin sugih bisa tapi milih menikmati hidup yang apa adanya. Imam Ibnu Hajar luwih seneng. Akhirnya Dik kowe pengin gawe kolam renang tur ngumpul liwik rajane iki nyah tak we Mas gelem ora.
Akhirnya bojone dilalah diweruhke kok kuwi, hilang dari hati sang istri cinta kepada dunia. Ora wis Mas, aku daripada milih masak timbos kok milih Mas Ibnu bae. Kan milih ki masak tembo apa pak milih aku cari wis weruh kok kuwi wis dibelekke meneh sumur zam-zame. Akhirnya mereka hidup menikmati hidup. Nikmat kopi sih pingin sate ngangen nabung saya seminggu nembe iso tuku sate, nikmat sih niku gaya hidup Imam Ibnu Hajar. Seji kaya Imam Romli misalnya perlente sugih nggih niki keduanya wali kabeh. Sing siji dicoba sugih, sing siji dicoba apa payah. Ketika keduanya ridho ya posisinya sama. Padahal saya yakin mung sayang zaman biyen ngono WA nggih. Janji Imam Ibnu Hajar ki gelem WA karo Imam Romli, rom ki bojoku Pak. Monggo Kang sok kuwi. Mung sayange kaya Imam Ibnu Hajar ora kok kuwi nggih, sayange bali-bali ngo gentenan ngo nek bojone Imam Romli wis do liburan nang kono. Oh, karek ngondiwe gampang. Tapi bojone jengkel terus. Mayoritas bojone wali iki pancen jengkelan, galak, paham nggih? Mayoritas jarene Syekh Yazid Al-Bistami, mayoritas para wali niki tahta imraatih, di bawah kendali perempuannya. Mugane sampean wedi karo bojo ora kanca-kanca lanang. Nah ora wedi ra iso dadi wali karena mayoritas wali iki wedi karo apa bojone. Paham nggih? Jadi nek pengen dadi wali karo wong wadon anut bae. Wali iki nek karo bojone kaya bayi. Anut bae, nggo nek ora bareng sejibo. Pokoke wedi. Paham nggih? Maka sangka wedine lho kuwi kadang metu kramate kaya ngoten. Nek sampean metune kramut kok nggih. Dia paling iso ngomong, sabar Dik, sabar. Ini Imam Ibnu Hajar ngetokke keramate kok kuwi nggih aran Imam Ibnu Hajar ya wali, Imam Romli ya apa wali. Cuman mereka diuji dengan keadaan yang berbeda. Ketika keduanya ridho ya sama-sama nikmat. Mas yo sugih mobilnya mewah tapi atine ora ridho ya uripe ora apa ora nikmat. Makanya jare Kanjeng Nabi, he wong fakir, jadikanlah hatimu ridho kepada Allah, maka engkau akan memperoleh pahalanya fakir, bisa ngrasake nikmate fakir. Jadi dudu masalah fakir sing ganjarane akeh, nek fakir ganjaran akeh wong fakir akeh, paham nggih? Alur pirang-pirang trek bisa nggih. Sing ditekke wong fakir iki mulya, sing ditekke wong fakir iki hebat krana atine ridho maring Allah Subhanahu wa taala. Paham nggih? Nek atine ridho iki nikmat iki. Padha karo sampean rela karo cintaane sampean. Pacaran ning gunung karo sing kanca-kanca sing jatuh cinta nggih, pacaran ning gunung karo ning laut padha ora? Padha bae senenge ora? Pacaran nangon peteng karo nangon padang kadang semakin medeni semakin seneng. Wis nang tengah kebun nyamuke gede-gede nggih. Wong liya mrono wis sungkan, sampean iso seneng nang kono juga cekek-cekeke wong loro. Kon bali be wegah nek urung dusir satpam nggih. Karena keduanya sudah apa? Sudah rela menjenjer tempat sampah bu kaya di atas mahalike nggih. Padahal kula cok weruh jalan-jalan yang selamat kono biye tempat sampah kono nggih. Sampai menggunung. Lah kok iso nang jejer kono kuwi do pacaran, do gendekan. Asale wis apa? Wis rela. Panang hotel ora duwe duit ngene kok mboten. Janji duwe ya panang apartemen apa panang apa. Ora duwe duit wis nang isor tumpukan sampah kok kaya dunia milik berdua. Niku karena cintanya telah menumbuhkan apa? Rela. Paham nggih? Jadi maka rela itu samratun min thimaril mahabbah, buah daripada cinta.
Ketika Allah cinta, maka Allah akan mengujinya. Makanya sahabat urip ki akeh ujiane mentale aja cilik nggih. Maka orang yang dahulu diuji mentalnya kuat diarani ulul azmi, bermental baja. Nabi Nuh, Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini orang dari zaman Nabiullah Adam alaihissalam sampai besok zamane Imam Mahdi turun ya, sampai zaman akhir ujian 5 besar paling berat wong iki. Nek cara donya iki dianggap seperti sekolahan, ranking 5 besar di dalam menerima cobaan Allah paling berat wong 5 iki. Ranking 5-ne Nabi Nuh nggih, bayangke Nabi Nuh wis bojone ngece, anake ngece, gawe kapal nemen-nemen disingi nggih. Dunekke wong sak kampung sare wong kentir, wong wayah ketiga kok gawe apa? Gawe kapal sak maceme. Tapi beliau tetap apa? Sabar. Sing paling ngenes maneh, nabi niku mesti mencintai umate melebihi orang tua mencintai anaknya. Weruh umate bergelimpangan harus mati tenggelam. Lorone kaya ngopo atine. Orang-orang yang harusnya beliau selamatkan, tapi sekarang udah diselamatkan, akhirnya dia tenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi Nabiullah Nuh menghadapinya bukan masalah keluarga atau umat nih, yang jelas nabi niku mesti welas asih. Kaya para ulama sing mursyid mesti melasi kabeh para murid-e, sing alim sing beling kabeh ya diapa melasi nggih. Lan niku orang-orang yang dia sayangi umatnya harus mati mengenaskan karena tidak mengikuti perintah Allah Subhanahu wa ta'ala melalui nabinya. Kemudian Nabi Isa nggih, ujiannya berat mana? Padha bae serang duwe bapak, ibune tidak werna-werna, dong wis gedhi diarani anak Tuhan nggih. Tuhane ora tau apa mana ora. Bahkan difitnah sampai ila yaumina hadza. Kemudian Nabi Musa, Bani Israel yang mene dikatani piangel nggih. Aja meneh zaman Nabi Musa. Cilik wis dibuak nang kali. Pokok uripe serba ujian tok. Yang ranking 2 Nabi Ibrahim. Wis di masa wong sak kampung diobong nggih. Ujiannya macam-macam. Dongen duwe bojo ayu, dijak jalan-jalan ring Mesir. Bojone yang pertama sapa arane? Dewi sapa? Hah? Bojone disenengi karo Firaun. Saingane karo sapa? Firaun apa ora top? Mung Siti Sarah senenge Nabi Ibrahim. Adonge Firaun pak ganggu. Siti Sarah kuwi dilalah tangane keple mbuh lumpuh apa keceklek ra ngerti nggih. Akhirnya njaluk tombo Nabi Ibrahim. Mari anake diwegahke luwih sing aran Dewi Hajar kuwi pancen sampean berarti wong lanang sing iso nglindungi bojone. Nyumpak-nyumpuk bojomu kuwi tanganku iso apa jimpe utawa lumpuh nggih, mangke diwehi Dewi Hajar. Dewi Hajar niku anake sapa? Firaun. Opah krana bisa ngobati apa? Firaun. Jadi Nabi Ibrahim juga pernah datang ke Mesir bertemu dengan Firaun. Cuman Firaun yang berbeda dengan Nabi sapa? Nabi Musa nggih, karena Firaun iku wong akeh di 100 pira 70 pirang-pirang Firaun. Firaun iki pirang-pirang ora kok siji. Nabi Yusuf ya padha bae nang Mesir ketemune Firaun, tapi Firaun yang bukan bertemu dengan Nabi Ibrahim nggih dhewe-dhewe niku kesabaran ngadepi Namrud, ngadepi Firaun macem-macem nggih. Sampai dongeng duwe anak sih seneng-senenge kon nyembelih. Niku sebuah contoh saja. Yang paling ranking berat adalah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam.
karena sabarnya, dari sabar itu menumbuhkan ridho kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya kula eling wong limo niku ujian uripe dhewe ora ana sak kuku irenge susahe nggih dibanding 5 orang tersebut sing ranking 5 besar, yaitu disebut ulul azmi nggih. Niku ujiane berat, mungkin timpakan ngon dhewe cok mlebu rumah sakit apa jiwa cok krana apa depresi nggih. Paham? Jadi ketika Allah mencintai seseorang, maka Allah akan mengujinya. Fa in sabara ijtaba, ketika sabar maka ia akan dipilih. Fa in radiya istafa, kalau ridho maka ia pun akan terpilih. Paham nggih? Jadi nek sampean sih ngalami ujian sing berat husnudzon mawon, berarti Gusti Allah sih cinta karo aku. Ngubedake apa yang terjadi dalam diri kita ini sebagai bala atau sebagai bala itu sebagai ujian apa sebagai azab, ya dirasake ketika dhewe candak susah kemudian dhewe menggerutu karo Gusti Allah, ya berarti itu cok azab nggih. Tapi nek dhewe candak bala lalu kita melaluinya dengan sabar, kemudian setelah sabar menumbuhkan ridho ini biasanya terakhir nggih. Biasane kaya sampean duwe bojo ana gempa bumi nang bojone candak gempa ilang, biasanya sabar sik metune, sabar diluru. Setelah mubeng-mubeng seminggu ratemu baru rela, setara wis aku ridho dengan apa yang terjadi. Coy bojoku pancen ora temu coy, paham nggih? Niku sebuah contoh saja. Jadi nek bisa ridho terkadang dhewe kudu dicoba sik. Wis dicoba dhewe sabar, nek wis dadi apa ridho. Walaupun ridho niku apa berat nggih, tapi nek dhewe ora ridho ya Gusti Allah ora ridho karo dhewe. Mukane paling penak dhewe ora ridho apa wis diridho-ridhoke. Nek ora ridho asale rugi dhewe napa mboten? Dhewe candak cobaan utawa balak kemudian jengkel, ya Gusti Allah jengkel, kowe tak wehi kok ora trimo. Nek sampean ridho ya berarti apa Allah ya apa ridho. Jadi ketika Allah mencintai seseorang maka Allah akan mengujinya. Jika orang tersebut ridho maka Allah ridho. Jika orang tersebut jengkel maka Allah pun apa? Jengkel. Mane sampean akeh jengkel ora nek diuji? Nek sampean jengkel karo Gusti Allah, berarti Gusti Allah jengkel karo sampean. Gampang ngukur kedudukan kita di hadapan Allah. Allah ki jengkel karo aku ora? Allah ki sik nesu karo aku ora? Allah ki sik tidak suka padaku ora? Kamu suka enggak dengan apa yang Allah berikan kepadamu? Susah, senang, tawa, tangis. Ketika engkau bisa menghadapi dengan ridho, seneng, ya Allah seneng karo sampean. Ketika sampean ngadepin ora seneng, pahamilah berarti Allah ora seneng karo apa sampean. Ngukure kaya ngoten. Dan itu bisa kita berdusta di hadapan menungso bisa, tapi sing ngerti atine dhewe. Makanya rasa ngaku-ngaku wali, ngaku-ngaku kekasih nggih, sik kelangan duit 1000 ki pusinge 2 minggu gak apa. Paham niku contoh. Beliau carane ngerti Allah ki seneng karo aku apa ora, dudu didelok di sepiro sregepe ibadah, bukan hanya itu tok. Seberapa hatimu senang dengan skenario Allah Subhanahu wa taala. Semua yang terjadi niki wis skenario apa tiba-tiba digawe. Sampun di skenario 50.000 tahun sebelum Allah mencipta Nabiullah Adam alaihi salam nggih. 50.000 tahun wis digawe. Malam Selasa jam semene sampean bakal kumpul ning Medono. Ridho utawa ridho ya sampean bakal duduk di sini. Terpaksa atau karena diajak kanca apa karepe dhewe,
engkau akan didudukkan di sini wis ora bisa apa menghindar meneh nggih timbang tinggal dhewe maksudnya ngadepine dengan suka atau tidak suka, dengan rela atau tidak rela, ngadepine ridho utawa jengkel. Paham nggih? Kemudian waqala lan ngendika sapa alaihi salatu wassalam, juga dasar lain bahwa kita disuruh menjadi orang yang ridha. Innallaha bihikmatihi ja'ala ar-rauha wal faraja fil yaqini war ridha. Jarene Kanjeng Nabi iki hadis riwayat Imam At-Tabrani, sesungguhnya Allah dengan hikmahnya, hikmah niku sesuatu yang terjadi di balik sesuatu atau hakikat segala sesuatu. Hikmah niku apa yang terkandung di dalamnya nggih, bukan dinilai secara zahiriyah. Contoh misalnya biasanya di dalam hukum ono hikmah, nang opo kok kita dihukumi haram meminum khamr misalnya. Oh, hikmahnya ternyata mengganggu kesehatan, mengganggu akal pikiran misalnya, menghilangkan kesadaran. Jadi di dalam hukum ada hikmah, di dalam apapun yang terjadi ada hikmahnya. Innallaha bihikmatihi, sesungguhnya Allah dengan hikmahnya, ja'ala rauha wal faraja, Allah menjadikan rahat, menjadikan nikmat enak, wal faraja, dan Allah memberikan solusi jalan keluar dari kesempitan, fil yaqini war ridha. Kini sampean pengin dadi wong sing selalu bungah, nek ana masalah selalu ana jalan keluar, harus dihadapi dengan yakin dan ridha. Wa ja'ala ad-dhiqa wal haraja fi syakki was sukhti, dan Allah menjadikan kesempitan, menjadikan kesulitan di dalam keraguan dan kemarahan. Paham nggih? Jadi barang gampang buo, nek sampean ngadepine dengan ragu dan marah, maka itu akan menjadi sulit. Aslinya gampang. Aslinya nopo? Gampang nggih. Kayak gampang misalnya nglebokke benang ring bolongan dom, aslinya gampang. Tapi karena sampean ragu dan marah, ya ora mlebu-mlebu, kliwat terus. Atau sebaliknya nglebokke pedang ring bolongan dom ki angel, tapi sampean ngadepine dengan yakin dan ridho, ya didine gampang. Paham nggih? Bukane sampean pengin dadi wong sugih ya kepenak, dadi wong payah ya kepenak, pengin apa mboten? Pokoknya di sini senang, di sana apa? Senang, dihadapi dengan yakin dan ridho. Pokoknya wis rela niku penak kabeh. Nek wis tidak rela, masih numpak mobil mewah, rasane ra penak. Paham nggih? Masih nang omah mewah, krana atine iki isine ragu karo jengkel metu. Nang apa kowe nang omahmu kok ora betah? Jengkel aku. Panas, AC-ne wis tak gawe 18 kok sempromong nang apa? Mbuh karang bojoku ki nyengite pok, akhirnya malah penak turu nang pos kampleng. Padahal omahe apa? Full AC nggih, karena nang omahe jengkel. Dadi ora penak. Walaupun omahe sederhana kaya Rasulullah, omahe hanya nek cara saiki mono tipe 36 nggih. Rasulullah niku kan omahe cuwil. Sepira ukuran omahe Rasulullah ya saiki sing dadi makome Kanjeng Nabi nek sampean ziarah ning Madinah, Rasulullah sedo niku ten griyane Sayyidatina Aisyah yang terdiri hanya kamar dan dapur serta ruang tamu. Tapi Rasulullah dihadapi dengan yakin waridho, dengan hati yang penuh keyakinan kepada Allah, dengan penuh kerelaan. Tambah-tambah bojone ayu nggih Sayyidatina Aisyah ya nikmat. Omahe secuwil bu apa? Nikmat. Rauha wal faraj, selalu diisi dengan
keenaan, kenikmatan dan kebahagiaan. Walaupun omahe ombo gedhi, pembantune 18 nggih, tapi nang jerone isine emosi ya tok. Akhirnya cok turune nang kuburane Mbah Pekeh. Wis akeh nyamuk nang kuburan nggih, akhirnya kok turu karo wong mati karang tu bojone pajak turun jejeg sih, paham nggih. Akhirnya wadul karo Mbah Pekeh pripun iki bojo kula kok kejem temen yang mulai kerja pak njaluk kok di apa pendiang jare asale tak wis 1 juta be kurang. Akhirnya uripe ora apa ora nikmat, makanya Allah ndetekke nikmat penak di dalam yakin dan ridho. Ini sing ndetekke dudu duit, maka duit dan kebahagiaan itu tidak ada hubungannya. Mun nerangke koki karo sampean ki wangel nggih. Wis diteliti karo para ahli psikolog, hubungan uang dan kebahagiaan itu tidak ada hubungannya. Nek uang itu berhubungan dengan bahagia wong kampung, wong desa, karo presiden ya ora kenal, inflasi ya ora arti, moneter ya ora arti, artine kebu karo sawah. Dulan nggawa kebu, nek wis guling karo kebu mulai goreng kandang adu sekali, mereka bisa tertawa bahagia. Kadang bedol bohong setengah halal setengah haram nggih. Dibedol, dibakar, dipangan, warak nikmat seneng. Kalau nek kadang zaman biyen sik di pengembara kok bahagia itu tidak perlu wong duwe kredit card sing limite no limit nggih. Ora kaya ngoten. Padahal duit dan bahagia niku belas ora ana apa hubungane. Karena bahagia iki nang jero ati. Nek duit ki nang sak nggih ora bisa kowe mangan duit bisa ora? Duit mau pangan ya didine apa? Penyakit nggih, tidak ada hubungannya. Apa nek uangnya akeh nang bahagia, nyatane banyak konglomerat mati bunuh diri. Zaman biyen sing duwe Tekmaku mobil mewah bunuh diri. Sering kula jelaske pewarise Samsung pumbunge sik sugih padahal sampean pengen HP Samsung S23 ora kelakon-kelakon nggih nganti sirahe apa ora S23 tapi sirahe semremeng nggih ora duwe-duwe. Lah sing duwe Samsung kok anake tinggal milih panjaluk Samsung model apa nggih, lah kok bunuh diri. Asale ora bahagia uripe. Sampeyan mungkin ngunekke bodho nggih, bodho kowe mbak tak gendek aku kan mending daripada apa bunuh diri. Berarti dia tidak bahagia. Whitney Houston penyanyi Unbreak My Heart nggih yang terkenal kuwi jare duit akeh matine bunuh diri overdosis. Berarti dia tidak apa bahagia. Cuman sampean kan biasanya tidak bahagia karena ora duit. Padahal dengan duit akeh langsung tidak bahagia. Contoh sampean wis seminggu ra ndidit, andi akan aku ndidit 2 juta senenge poke. Ternyata temenan entuk arisan apa ana sing 2 juta, dong entuk jebuna 2 juta iki ra entuk kaki. Ring matahari nembe ngenyang kelambi wis 2 juta setengah teng-tengan dase nggih. Dasar berarti duit ki ora ndadekake apa bahagia. Wingi ra ndidit stres, dong saiki dong duwe dit si utuh stres asale kurang, paham nggih? Ya sama seperti itu. Tapi duwe utawa ora duwe ketika atine dhewe ridho ya akhirnya dhewe entuk rauha wal faraj. Roh ki rahat seneng. Faraj bunga utawa keluar dari berbagai masalah. Niku ridho. Masih ya urip bebas ora dibuwi nek atine ora ridho ya ora penak. Ngrangsang tok uripe nggih. Walaupun sampean uripe nang jero buwi tapi atine ridho bisa dadi nikmat. Wis sampean Pak ridho nang ndi? Ridho bebas apa ridho dibuwi? Urip sing sampean rasake iki ya kadang direni wong sing nang jero penjara, sing nang jero buwi niku iri karo sampean. Sampean sing bebas iso ngalor ngidul kok pusing bae. Nang apa asale? Asale
urung ridho karo Allah Subhanahu wa taala. Nek atine wis ridho santai mawon. Nek cek salah paham nggih, wingi tak terangke. Justru wong sing ridho dongane malah sregep, kerjane malah serabutan. Serabutan iku apa bae yang sing penting apa kerja. Krana kerjane dudu mek duwe duit, dongane dudu mek hasil maksud nggih, krana ndonga lan kerjane krana ridho karo perintahe Gusti Allah. Oh, Gusti Allah ora ndadekake makanan turun dari langit. Oh, Gusti Allah tidak menjadikan minum turun dari langit lalu kita tinggal membuka mulut nggih. Tidak ada yang gratis. Allah ngongkon nyong kerja, makanya dhewe sregep kerja. Kerjane karena rela dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Dongone karena menunjukkan bahwa kita butuh karo Allah Subhanahu wa taala. Nunjukke dhewe anut perintah Gusti Allah. Jadi jangan beralasan nyong wis rela kemudian utameng apa kemalasan nggih. Karena Allah ora seneng karo wong sing males nggih. Kulla yaumin huwa fisyan. Setiap hari Allah ki sibuk mematikan, menghidupkan, memberi rizki, memberi ilmu, memberi anugerah. Sampaiane kok males-malesan. Alasane ridho karo apa? Gusti Allah. Ya berarti ora padha karo sing apa ridhoi nggih. Maka Rasulullah ya sinome dagang nyambet gawe, sing dadi kiai kerja mulang ya mulange kiyeng karena tanggung jawab, sing dadi dosen ya kiyeng mulang, sing dadi buruh ya kerjane do kiyeng, apapun profesinya asal sing diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala, menjadikan kita ridho kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya dengan hati yang ridho niki ja'ala rauha wal faraj. Allah jadikan kenikmatan, keenaan dan kebahagiaan, kebungahan di dalam hati yang yakin dan ridho. Sebaliknya dalam riwayat lain ja'alal ghamma wal hazana fi syakki was sukhti. Allah menjadikan susah, menjadikan sedih di dalam hati yang ragu dan jengkel kepada Allah. Nang opo kon diwisane susah karena atine emosi jengkel. Kaya mau bojone ayu mae sugih tapi atine isine jengkel tok ya ora betah nang omah. Walaupun omahe sederhana kaya Rasulullah, mungkin nek diukur ki lebare paling 5x5 coke omahe Kanjeng Nabi niku. Tapi penuh keridhaan hingga beliau bahagia di rumah yang sederhana. Padahal Rasulullah pak nggawe istana megah be bisa nggih. Wong Gunung Uhud ki mengandung emas nggih. Nek Jibril kondo kun fayakun ra usah diproses, Gunung Uhud dadi emas dan mase kuwi nggo Kanjeng Nabi. Dan tidak mengurangi kemuliaane Kanjeng Nabi, si utuh dicintai Allah, si utuh mulia. Kanjeng Nabi ini ora seneng memilih hidup sederhana seperti itu, tetapi hatinya penuh keridhaan, ya isine rauha wal farad, isine rahat, seneng bunga. Paham nggih? Mas yo sampean dadi pejabat tinggi tapi atine isine jengkel, emosi ya ora penak. Numpak motor penak apa isine jengkel mangle penak ora? Masa bonceng bis ora penak nggih. Ngangeng ora penak ya cok nabrak tukulan apa klungsu nggih. Karena wis montore wis penak, tapi nyupire karo nyetire karo jengkel iki didine ora penak. Nompake pit onto misale utawa montore ra patek larang wis montor bodol sepenting tompake penak, tapi atine karo rela. Seneng ora apik sithik pothik, sing penting ora utang, daripada ke montore apik isine utang mangke jengkelan nggih. Akhire pet-petan nabrak tukulan apa klungsu nggih. Aja ndelok klungsune, ndeloke apa tukulane nggih. Wit klungsuan gedhi
nek wis tukul. Paham nggih? Jadi Allah tidak menjadikan kebahagiaan itu dari saku yang penuh uang, tapi menjadikan kebahagiaan itu hati yang penuh ridho. Sama, Allah menjadikan sempit ledek angel kabeh uripe nggih di hati yang ragu dan jengkel. Jengkel itu tidak ridho dengan apa yang Allah berikan kepada kita saat ini. Paham nggih? Niku dalil Al-Qur'ane hadise bahwa ridho merupakan halun syarif, merupakan haliyah, merupakan keadaan yang mulia. Niku biasane muqaddimah pembahasan dalile dari Al-Qur'an dan hadis. Kemudian Imam Haddad menjelaskan warradhi anillah warradhi biqadha'i. Yang dimaksud ridho kepada Allah adalah ridho dengan ketetapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ridho kepada Allah adalah rela dengan skenarionya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maksudnya ridho kepada Allah adalah ridho biqadha. Itu bagaimana? Insyaallah pertemuan selanjutnya. Wallahu a'lamu bishawab.